Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mohon maaf para jamaah, sedikit gangguan. Insyaallah. Nggih, pangapunten. Mohon maaf. Nggih. Lah kok tiba-tiba ada binatang lep masuk ke telinga. Sekadung melebu tak tarik ndak kena. Ya saya ceramah sambil dia kerwek-kerwek di dalam kan jelas nggak bisa. Alhamdulillah, terima kasih tim medis. Alhamdulillah biaunillah, wasilah bantuane tim medis tadi binatangnya bisa dikeluarkan. Sun, saya jadi khawatir tadi, sempat teringat Raja Namrud yang terkenal gagah perkasa sakti mandraguna itu matinya ya karena telinganya kemasukan nyamuk. Lah itu padahal Raja Namrud apa maneh Abah Hanzah. Lah yang masuk tadi bukan sekedar nyamuk apa jenenge? Kupu. Ya Allah, kupu masuk telinga. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mohon maaf para jamaah, sedikit gangguan. Insyaallah. Nggih, pangapunten. Mohon maaf. Nggih. Lah kok tiba-tiba ada binatang lep masuk ke telinga. Sekadung melebu tak tarik ndak kena. Ya saya ceramah sambil dia kerwek-kerwek di dalam kan jelas nggak bisa. Alhamdulillah, terima kasih tim medis. Alhamdulillah biaunillah, wasilah bantuane tim medis tadi binatangnya bisa dikeluarkan. Sun, saya jadi khawatir tadi, sempat teringat Raja Namrud yang terkenal gagah perkasa sakti mandraguna itu matinya ya karena telinganya kemasukan nyamuk. Lah itu padahal Raja Namrud apa maneh Abah Hanzah. Lah yang masuk tadi bukan sekedar nyamuk apa jenenge? Kupu. Ya Allah, kupu masuk telinga. Allah ya Karim. Alhamdulillah, sekali lagi terima kasih tim medis. Makasih, terima kasih. Aku tadi mikir, ya Allah, Raja Namrud sing saktine ngono mati iki gara-gara kupinge kelebon nyamuk. Nah aku iki kupu sing mlebu. Lah terus kerwek-kerwek mlebu menjero. Ya Allah, tapi ya sempat wedi aku mau. Sempat wedi. Kan di awal aku bahas tentang kematian toh. Maksudku sing tak critakno iki Pak Lurah maksudku. Lah kok sing kelebon kupu-kupinge malah aku. Yakin tadi saya itu mikirku itu tekan Raja Namrud. Raja Namrud yang gagah, yang sakti aja matinya cuma sekedar kupingnya dileboni nyamuk. Lah aku iki mau kaper gede. Wes alhamdulillah diparingi selamat. Alhamdulillah ya Allah. Saya kita lanjut. Tekan di mau pokoknya embuh pokoknya saya kita lanjut. Uyah. Tekan uyah iki mau. Eleng aku. Pokoknya uyah iku asin. Wong sak donya sepakat ngarani uyah asin. Kenapa? Karena uyah itu asinya asli. Terbukti diasini uyah asin, walaupun enggak diasini uyah tetap asin karena uyah itu asine asli.
Wong nek apike asli diapiki apik, walaupun gak diapiki tetap ingat yang diterima Allah itu yang apik asli. Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Nek palsu Allah gak mau nerima, disetorkan ke Allah gak payu. Wong barang donya wae rata-rata sing laku itu yang sing asli, betul? Halo? Nek palsu biasane ora payu. Ijazah sing payu ijazah. Nah, sing banter KTP yang laku ya KTP, SIM paspor sing payu ya SIM paspor sing ya ora payu kok, tembakan kok. Pokoknya sing payu sing asli, duit sing payu ya duit ngono, kiai sing payu ya kiai. Lo kalau nggak asli konangan Allah tibae ora asli, Allah diluk onae wis ora ono sing ngundang. Ya Allah, ya walaupun kadang-kadang ada yang asli malah nggak payu, payu sing palsu, contohnya untu. Gigi itu aneh kok, sing asli malah nggak payu, sing payu gigi palsu. Nggih napa nggih? Ana wong untune bogang, datang ke dokter gigi minta ditembel. Pak dokter tolong gigi saya ditembel. Sama dokternya ditawarin, tak pasangi untu asli yo. Kaget wonge, Pak dokter kok nggak ada? Iya tonggoku wingi mati, untune protol lali urung tak balekno. Saiki tak pasangin nonggonmu kok lara gelem. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, para jamaah, ayo wong apik diapiki, wong elek diapiki. Yang menyebabkan orang baik itu lama bertambahnya, sing garai wong apik iku suwe tambahe, sing garai wong apik iku suwe mundhake, sebab gayane masyarakat Sari Utama iku cuma gelem ngapiki wong apik tapi ora gelem ngapiki wong elek. Lah nek kono ambek aku apik, aku ya gelem apik ambek kono. Kono ambek aku ora gelem apik, aku dikon apik ambek kono. Kenaken. Aku wis gak kurang-kurang lek aku apik ambek dekne, lha dekne gak gelem apik ambek aku. Aku dikon terus-terusan ngalah. Ya mah. Kono ambek aku ora apik kok aku dikon apik ambek kono. Enten mboten sing prinsipe ngoten niku? Wonge teko? Aku ngerti kok. Pokoke saiki wonge nggih godhong coklat. Halo. Saiki ngene, ada 5 orang. Ana wong 5 sing kudu diapiki. Sapa wae? 1 ulama, 2 pemerintah, 3 tetangga, 4 keluarga, 5 bojo. Wong 5 iki kudu diapiki. 1 ulama, 2 pemerintah, 3 tangga, 4 keluarga, 5 bojo. Man istakhaffal ulama khasirat din, man istakhaffal umara khasirat dunya, man istakhaffal jiran khasiral manfaah, man istakhaffal quraba khasiral mawaddah, man istakhaffa ahlah khasira dhiqal ma'isyah. Kuwi kok mantuk-mantuki ngerti artine? Sapa wonge ngremehno ulama ngerusak agama. Meremehkan ulama berarti merusak agama. Siapa yang meremehkan pemerintah berarti ngerusak dunia. Meremehkan tetangga ngerusak kerukunan. Meremehkan keluarga ngerusak kasih sayang. Ngeremehno bojo ngerusak ekonomi. Baleni. Sapa ngerti engko dadi pertanyaan, yang bisa jawab dapat hadiah sarung cap. Oke, diulang. Sapa wonge ngremehno ulama berarti ngerusak agama. Ulama kalau sudah diremehkan, tidak dihargai, alamat agama akan mati, nggak bisa berkembang.
Sapa wonge ngremehno pemerintah ngerusak donya. Titeni omonganku. Kapan di mana-mana rakyat sudah banyak yang demo dan demonya anarkis, nggak lama biasanya terus banyak terjadi bencana, banyak terjadi musibah. Wit-witan gak ketara, moro-moro kok gede. Maneh ibu-ibu sama nek pas hamil, bahasa Inggrisnya the meteng. Wong wetengmu ki asale telepes, kok iso moro melentu mudak gede, wis sing gedhekno wetengmu sapa? Kok iso bapake iki lho. Bapak le sampean iso tolong saiki ndek gedhekno. Ndang gedhekno saiki. Allah sing gedhekno. Loh, Allah bisa saja kok Bu, ketika ibu hamil, sekali hamil langsung pelentu gede bisa, tapi Allah nggak mau seperti itu. Gayanya Allah itu halus. Sampai ibu yang hamil sendiri loh gak ngerti mundake gede ki apa, kok moro kok mundak degek mundak ndeteng tak melakoni ngene. Tapi mundake gak ngerti hari apa jam berapa, gak ngerti. Iku garapane Allah, alus ngono modele. Sekali lagi Bapak Ibu, anak pian asalnya bayi kecil kok iso dadi gede-gede ngono ku, sing gedhekno sapa? Allah. Allah bisa saja gedhekno anak sampean langsung lahir langsung gede iso, tapi Allah nggak gitu gayanya, pelan sampai modote bayi lo wong tuane dhewe ora ngerti. Kok tiba-tiba kaose sesek, tiba-tiba katoke ora sedeng. Bu, masa ibu pengen punya anak bayi langsung gede, umurnya seminggu nang gedene sepodo bapake? Bingung sampean. Gendong-gendongane gak angel, digendong iso meluntir apa maneh metu brengose. Ya rawani ngemiki sampean. Mahna apa ngene iki, acara apa mentil konangan bapakmu, ngamuk engko bapakmu. Allah itu garapannya halus. Halo, dulu ada pemerintahan, pemimpinnya sangat zalim, namanya Raja Fir'aun. Ribuan bayi laki-laki dibunuh tanpa dosa. Lho ngono iku Allah nugasno Nabi Musa karo Nabi Harun untuk mengingatkan Raja Fir'aun ndak boleh kasar, ndak boleh keras. Waqula lahu qawlan layyina, disuruh pakai cara yang halus. Karena gini ya, pemerintah itu pemimpin, kita rakyat yang dipimpin. Ibarat hubungan keluarga itu lebih tua pemerintah daripada kita. Pernah luweh tua pemerintah, kita nom. Makanya sama pemerintah harus pakai etika, nganggo tata krama. Faham?